Sukan Dona salting statue abis buang bukan sama buka bersenyum tiap hari sampai flying datang dalam mimpi ingat dana manis lain Dona statue setelan cuek aduhai kalau nangis suka jangan buang bukan jangan setelan cuek nanti malu di nona kan bilang saja jangan pura-pura abang setarima asal ade nona bicara statue selain cuek baru balik aduh hari ini mau juga abang yang lain statue selain cuek baru balik aduh hari ini mau juga abang yang ragu. Kalau nggak suka, jangan pura-pura. Dan jalan cuek, nanti malu di depan. Kan bilang saja, jangan pura-pura. Abang seterima asal nona bicara. Yo, statue, selain cuek baru balu. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Statue, selain cuek baru balu. Aduh hari ini mau juga abang yang maju. Aduh hari ini mau juga abang yang maju. Terserah. Ibu Putri, bagian pun aku Mbak Dara, Ji. Cek, Cek cek sik to arep ning ndi wi? helm. Arep ning ndi? Lah kula badhe eder to kok ya. Lho. Lho ora teko to. Oh gedugi to kok. Sik to. Cek cek halo cek. Sik ya dikenali dhisik. Aja ngejlek kae. Nggih nuwun Ipun. sewu. Dumateng Bapak Ibu nggih, pun terkecoh panjenengan iki nggih. Terkecoh pripun? Niki kan Laura. Lho nyara pengertos. Lanang ora wedok ora. Kok ero? Apa Oh, ora percaya bukaan. Lah gak ngata kok dikira mah kok ya. Mau ndak ya ngene iki ya Jan. Iki aspal asli tapi palsu. Nggih nyuwun sewu ingkang garbini dikebuk ping 7. Kersane teng napa? Amit-amit jabang bayi. Bar gogrok ngono apa piye? Ya. Apa ya ngono? Lah cukup dilus mawon mbok Iya. dikebuk kok dikebuk malah Oh iya, gogrok. oh iya biasanya kan dilus to ya. Nggih Jan. Iya monggo. Pak Dik kok ngerti mriki mawon tadi? Mbah aku nganti ndelongop. Ya Allah. Apa ta kok? Ngono iki getok-tokan kok dikira tenanan. Mbah Agung terkecoh. Lagi Iya, lah kan terkecoh, Mbah nyawang Agung. kene lho Mas, aku ya pekewo to. Lho, mbok Nggih. kene kangen kula cepote mlapi gora. Nggih. Niki Pak DMC. Nggih, pripun? Lho aku sampai bingung lho. Heeh, piye bingung Jan piye? iki MC napa muden aku Heeh, sampai lah ngono. piye? Lah biasane iki ngagem kejawen lah niki Iya, ngagem. iki kan Basopi tak kira ya spesial. tak kira nek muden. Kan tampil beda. Lah nggih iso lungguh ning kono kocok bakal aku. Heeh. Niki Pak DMC niki Tip. nderekaken Trias Temanten Pripun? Bu Indarti. Darti. Mije saking pundi? Alatan Pikatan Kerandegan Kebonsari Madiun Jawa Timur Sanes. Indonesia. Sanes. Di Saking griya. oh iya pinter. Lah nggih kok Heeh, ya. pinter Lah nggih. Iki Percaya. pangobyo saking pundi nggih? Saking Medion, Balirejo. Teko nono dhewe to ya, kok teko aku. Cenekno. Iya terus. Hop. Halo, Kang. Awas. Kong, Halo. terbit notis lho Winggo, kayak iso turu kok. Mas. Jantenan. Sehat nggih, Kang? Alhamdulillah. Lho. Sehat. Ayo, dingete ra yo kene to, Mas. Kayak ora merem karo melilit sehat. Oh, ketok Pak D iki ketok ingin karo Kong, aku ketok iki. istighfar Kong, istighfar. Niki pangombe saking pundi, Bu? Saking Medion? Alhamdulillah. Tertib sedanten nggih, Mas.
Oh, iya. Ambakno panas ning mboten buyar. Iya, menikmati kok. Lah nggih ngene to menikmati Alhamdulillah. iki ning kono aku digurak canom-nom aku Mas. Nang alih ngono. Lah wong alih piye wong aku lagi teko dok nang omahku ki lak ya Medion ra roh to kene iki nggone sing ndi ngono ki kok. Nggih kerayaan. Nggih Mas ngapunten derek tangklet apa Mbak ya ngono to. Siyo. Anu nggih dandan pundi? Kok kono Mbak Mburi kono lah kok iki digandeng. Wis. Tasku digawakne. Iya. Kok cah cilik-cilik kurang ajar. Heeh. Cedek mbok banjine kecekel jarene. Lah apa banjine iki maling pitik apa piye? Lah ya akeh jane ki rene keke piye? kirapke wis tak penging ngiringi pajar ki rasa Iya. kok iringi aku. Oh, ngono. Aku wis nggawa son horeg dhewe kan. Oh. Wis diseteli son horeg aku karo cah cilik ki. Lah ya aku yo gumun kira apa ditabuhi kono Bukan anu. Luar lagu biasa. Bu. Iki matur Bos sembah Mbak sangat. Ageng. Ora mundut no. Kula Nyanyi. tanggapan lek tak go nyar artis Mas. Alhamdulillah. Ya tenan. Ngertos mekar niku nggih senton niku lho Bu. Lah buke ya apal to. Ya. Biasanya ibu-ibu. Niki bapak iso ora? wau wonten Oh, oh. cecala Pak Bos. Pripun? Mbok beli mangke jam sekawan kedah rampung. Oh, nggih. Nah niki nanjake do Mas Manggala. Nah. Oh iya, heeh, iya. Manggala sing putih dhewe maju. Bangga ya nak. Ayo Cak Bagus gendang bar, yuk. Manggala sing kula dhewe maju. Nah. Cak Bagus, ayo. Ayo sing lungguh Manggala sing lungguh kuwi maju rene. Nah. Oh, ora usah wedi. Wis to ora usah wedi. Oh. Tapi kene nyokot arep Berarti di situ sing kidul dhewe maju. Ayo. Aja Di kidul. situ dulu. Nah, Masih mrene kidul le. dhisik. Ora kesusu to le bagian kok. Ah, Ada prono. Wis kadus Wis iki. pawung. Wis. Ayo masa. Siap le. Cah putih dek kaya ngene. Lah wis tak omongin nek dadi manggul ki aja sok nglukne layangan. Gales to nek diomongi angel ram. Siap gerak. Nah. Jenenge sapa le? Erik, Erik. Erik. Iki ra tata ketika aku ki jane iki nafsu kok gila to le. Kok iso ketek lha nggih bocah iki ketera ta dambu banci Dik. Makane ngene iki. Nah, aja Iki dikucap rapipun ya temanten nggih wonten imbangono kadres. Siap, gerak. Hadap kiri gerak. nah, nggih. Kiri. Kiri ki ngadepe rene kok ngadepe rono ki boyo tumon kok ya. Nah. Maju 2 langkah gerak. Sarmadi maju di kene. Nah. Ya aku rene nek no. Kene nah. Siap gerak. Goceran kene sitok. Kene lho nah. Sitoke kene. Nah, Ini lho Le. Nah. Pak De pengen. Nanggap dhewe kok pengen oh Pak De. Ngapa? Ngapa? Rasane piye Le? gak aneh. Oh, iki jane nggih bol apa to? Kok usek kae. Nah. Tipung tok, Mas. Nih. Sik. Hop. Nek aku maju kowe mundur, nek aku mundur kowe maju. Tipung tok, Mas. Yo. Persiapan. Sik. Yo. He. Maju. Kowe kenapa iso jingkat lho? Iso jingkat kok iso menake kaya ngono lho kok iso jingkat. Kok iso ngene lho Le. Sing romantis. Lah iya, ngapa? Kan nek bodhemu ya kak? Kok iso. Yo baleni pisan kas. Tibung Mas. Yo sik. Persiapan. Yo maju. Kowe ki mundur lha kenapa kok ngene-ngene? Kok iso? Kowe ngadepe rono. Nah, hop. Ki kek hadiah khusus awakmu anu Linda nilai 100 nduk Cahayu. Mau duit? Pira nggo dhuwit? Astagfirullahaladzim. Lah penyanyi ra tau pra iku mesti ora sanggup dhuwit kowe keke. Mbak M-Banking. Oh, M-Banking walah. Lho ndi kene Mang? Kowe ki nyapa lu nggo barang? Kowe engko ki oleh hadiah 300.000 saka tukang keyboard ke lho. Kok iso? Lah iki tanggunganmu kok jar. Ngadepe rono. Nah. Siap. Kepalanya bergerak, badannya diam, bokongnya diam.
kepala tok sing bergerak 100.000 tipung Mas. Ya. Terus. Ayo. He. Kowe pengen kabeh, ya wis kabeh ndak bergerak. Tipung Mas. Ya, yo. Lho wis to manut to. Ya. Hop. Piye ngadepmu nyandi? Lah mbok iya. Ayo Mas. Iya. Wis to dia tak susoni lho kowe. Yo, bergerak. Badannya bergerak. Tangan di atas. Nah, goyang. Terus. Wah, bocah ki ya lara ketok iki. Mundur. Jano, bocah ketoke bar diplitur ki, Mang. Iso gulat kaya ngono lha ya. Peladen sing gedhi dhewe maju. Ayo di peladen sing gedhi dhewe ya kowe rene yo nem. Ayo Sisri maju Sisri. Ayo rene nah ayo. Lah ki kae ngenteni esra mengkok ki Mang. Ngadepe rono Sri. Rada maju Sri. Hop iki bangkekmu gitu. Biar aku aja. Kae bola-bolamu sak menombane iki dijak joget kabeh lagune apa? Kok kancamu keragem joget, kowe engko tak kon joget dhewe pokoke. Ngadepe rono. Lagune apa? Pegah gulu kok pedot ngapa? Oh lagu tak kira gulu kok pedot. Ayo Mas. Cawet pedot. Lah kek jak rene kabeh to bolomu pokoke. Ayo padonono pokoke ben. Linda. Jumeneng Cahayu. Gulu pedot. Heh? Ora usah duet aku ora njowo duet. Oh iya, oke. Iya aku lanange. Celuk emas. Tante. Hey. Rada rene Sri, rada rene. Iya. Joget iso sing bisa turu demen kok ngomong sing wetu. Terus pokoke. Iso meruwo kaya baku ngono. Mulai Rono masuk tek yo ngamen to si Sri iki Rono Sri Rono kae dilokne kae pasukane kae iso kecer kabeh kae engko wis manggala kowe mulih ora kowe prasetyaku karisik kowe kok arep gage mulih ae. Oh pamite urung kok arep mulih lho. Nah,
Pamit karo Pak D sinten? Menika ingkang kagungan galur sakmenika sinten? Bapak sinten? Pak Samsu. Ibu Suyek. Mbok D sinten? Ibu Suwiyah. Iya. Oh, Ibu Suyah. Siti Komiyah. Nah, Jeng. Siti Komsiah. Komsiah. Mbok D Siti, terokne aku Mbok D Siti. Mbok De Siti. Anggenipun kula Acehipun kula dados manggala dados manggala sampun rampung. sampun rampung. Kula badhe Badhe nyuwun mulih sangu. sangu. Salaman rono. Salaman rono. Bocah kok clola-clolo ketoke. Kok kan ngombe bodrek ketoke cah ge. Salaman Dul. Kok bablas ae nah. Mantene. Nah, ya ngono ben tak gek-gekne pokoke. Salaman. Nah, hitungan ketiga kudu teko kene. 1 loro setengah neratur teko tak ambung 3 ya rene malah ya ngene mutung wis arep sangu apa mah kowe sangu ngonekno nang ndi kene mong anu cukup dhewe le mau ya wis nang kono ndang mulih Bapak, mugi-mugi angenipun para kromek putra putri pinanggih berkah rahayu slamet. Niki kula matur sembah nuwun kagem sedaya pangombyong. Mugi-mugi rawuh panjenengan sami pikantuk berkah barokah matur sembah nuwun sanget nuwun pamit. Dipun semanggaaken. Ora mundhut no. Nggih putri. Para bidin, Saking para bonek Agung kagum semana putri Haji. ngatur kehormatan. Nggih monggo. Berkatan kalau kejekan sekedap saringan kalian cucuk lampan. Para bundin.